Omah cedak. Kondang satset BM sini. Penak aku ki koke. Bayaran genep. Mosok genep ki kok? Genep. Loh, yo ora to ya. Jope Mbak jam tayang to. Jope Mbak Hilda ki jo takok. Wah, acihnya untuk Mbak Hilda berarti? Acihnya. Alhamdulillah. Iya. Kak Rere. Nggih. Mau ngapain Kak Rere? Mau sirkus Bapak. Mau rolling depan rolling belakang. Niki wonten daleme sinten Bapak? Wonten dalemipun Bapak Agus Siswoyo kalian Bapak Agus Siswoyo. Niki wau priyasis sedaya dari Devi Mua. Devi Mua. Alhamdulillah. Mantene leh cantik. Mbak Marta. Cantik. Betul. Bajuke bagus. Keren. Kita tonnya sama. Nggih, penyanyine ya ayu. Sing siji ya ganteng. Kandhane kok tenan. Serasi ya Mbak Rere. Serasi. Serasi. Mantan bojoku lho Mas penyanyine lanang iki. Iya. Dhisik kabur deh. Piye? Kabur malam pertama. Piye ra kabur Mas Habib. Lah malam pertama bake dibuntut lah. Ada belalainya. Sanes belale. Apa? Sanes. Niku jagang standar Mas. Oh, standar depan. Nggih, standar depan. Jagang to. Jagang. Kok neng kono? Nggih, monggo sing ajeng dahar, monggo. Bapak Demang, Bapak Lurah, monggo kasih Monggo foto Ibu. langkung rumiyin Bapak. Sampun tandukne. Gilir gumanti kalian para tamu ingkang sawange sampun kepethuk. Wareg. Aja akeh-akeh nyumbang 50 ayo mangan akeh-akeh. Ojo to ya, ojo to ya. Mung iki syukurane Pak Agus lho kok ben lho ya. Ini Pak Agus iki syukuran. Oh, syukuran. Alhamdulillah mboten wonten sumbangan. Mboten. Ya Allah alhamdulillah. Kowe mau wis niat pengen to? Pengen nyumbang. Ora. Lah kowe iki ora nyumbang. Lah aku biasane iki nyumbangi wong lanang ki lho. Kaya Mas Edo bareng kowe. Oh nggih. Di sini sayang. Di sini sayang. Jangan mengganggu. Ayo sini. Monggo Kung, nggih. Kula gandeng pripun? Senenganku lho tuwek-tuwek ngono kuwi. Kenapa? Alasannya apa? Senenganku. Lah nyapa kok duwike akeh. Terus nek nom-nom ngene iki utang. Walah, marai banjine utang BRI umbyuan ya ngene iki. Oh, alah golo-golo jenengmu ning BRI iki gara-gara ngene iki. Gara-gara iki sing nyaur sing sepuh. Oh ya, kerja sama mening sekali. Cah gandeng. Endi? Aku curiga sing dililing kok bapake to. Oh, mau foto ya Allah. Masya Allah. Pelanggan pertama. Alhamdulillah. Iya. Biasanya wong bar foto ngono kuwi tidak nyawer lho ya. Gonggo kecewa. Mau foto bayarnya terima kasih. Nek ning sirkus ngono kae foto bayar 5.000. Sampai iki ya bejo dijak foto biasa. Di mah brondongku. Cah gandeng. Joget mbek tante ya. Lha nyapa? Hah? Sing ndi? Tante apa apuh? Tukang kendang ngono langganane banci kok. Gayane ning kene nyeluk papuh. Kowe engko ning micet sampai sayang-sayang ngawasno kowe. Lurah terima kasih Bapak, terima kasih nggih. Nggih. Lho, Pak Lurah dereng nyawer kula lho. Mboten, Pak Lurah poso siang. Oh, poso siang. Padahal wis sak cepakne lho iki. Wis bolong gudi lho iki. Nggih. Nggih niki Dumas Manggolane pun gantos do. Wis skip ya. Heeh. Wis ket isuk no. Ket isuk. Wis sumuk gobyos. Mateng sing jero. Mateng. Jagange mateng jagange. Ngene iki berarti penyanyine sing kon ngadeg. Mas Edo sing ngadeg. Ayo. Ngadeg tapi kok salto lho ya. Biasa. Lah pek salto Pak Lurahe wis bali kok wis nyanyoe. Bapak Ibu keluarga Ageng monggo kasuhun foto langkung rumiyin. Nggih. Keluarga manten monggo. Monggo dipun koordinir nggih Mas. Nggih, ayo. Silakan. Nggih. Ayo. Jenengan foto kalih kula, Pak. Tenan.
Omongnya malu amfibi. Amfibi dua alam. Nggih, niki buat Mbak manten, Mas manten, selamat menempuh hidup baru. Cepat punya momongan. Amin. Awet sampai anak cucu nggih. Nggih. Iki wau manggolone sing siji semaput. Lho, lha nyapa? Hah? Apa? Lara. Oh, sing ndut tadi. Oh, alah. makane wis sing siji ora usah diapa-apane. Akhire ya wis ora usah nyapa-nyapa. Piye, Pak? Pengen nyawer banci nih. Enggak, Bapak bisi aku ngene, akeh ono istighfar Mas ngono. Wong dalang ini biasanya doyan banci lho, Pak. Terima kasih atas infonya. Oh, ngejak ya, joget. Ya, betul, betul. Lagunya apa, sayang? Ora, jogetnya karo Mbak, nggak pengen karo Om. Ayo, sayang kowe do berdiri, sayang. Yo mantan ritek kudune yo profesional ya, Nak. Ya profesional aku ki mbek mantanku ngene iki. Lah klambiku digawe ngono kuwi piye? Baju tidurku digawe ngono kuwi. Nih, sampean kok neng ngisor Mas Edo neng dur di atas to. Lek neng dhuwur neng dur kabeh. Jempalian kok kono lho. Aku nek di atas semua nggak bisa, nggak kuat. Konsepnya di atas dan bawah. Aku suka di bawah. Lagi ngerti aku selera mudu. Lagi ngerti. Tamu kula. Ya percaya Mas Bin. Dosa, jadi percaya musrik ya musrik. Percaya iki sama Allah aja. Lah tanggoku dhewe nek bengi kadang ndodoki kamarku koke. Mari. Salat Jumat ora. Ngono ngejaki. Jumat ora. Ayo salat Id. Aku dhek ngimen ya lali aku gak salat Id. Mangane laguku ora teko-teko cahe. Nggih sedaya kula pun cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gelismen wis urung nyapa-nyapa wis urung joget iki. Lah sing tak jogetne apa? Pak MC ne. Ora iki lho karo Mas Edo iki lho. Ambek Mas Edo. Di atas nang ayo no. Amo aku. Disunting ben apik no ayo no. Nah, ayo. Amo aku ning ngisor ae. Wis. Nang ngisor wis bolak-balik nang dhuwur ta. Ya. Gak sakit lek karo Edo ayo. Yo tanya. Sakit mbak ini Mas Edo mau aku diangkat-angkat. Lewat sini ayo. Aku ning ngisor ae. Wedi aku munggah. Diajak dirayu. Aku takut ketinggian. Ayo. Nang penak-penak dijajal sih ayo. Kayak kanca-kancane manten, ayo. Joget. Mana? Kae, mbak-mbake kae sing mimi aqua kae. Lu to the way. Luwe. Oh, luwe. Luwe ya. Ya. Dan ayo dan menawan gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Tak apa-apa pada pandangan pertama. Kata apa, kapankah kita berjumpa? Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang.
sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Papa apa pada pandangan pertama. Kakak apa kapankah kita berjumpa. Sikat masiwan senyum tipis dan menawan. Gadis manis Kalimantan, maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang. Muhabian. Apa yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kakak apa kapankah kita berjumpa. Ini kalau nggak keliru judulnya Gadis Kalimantan. Gadis manis Kalimantan Mas Abi.